Miyat langening kalang yuwanaglar pandamun saratinon lir kekonang Surem sorotetan padang asor lan majaring purnaming gegono Masari mangsa ketika himahanawang ing ujung entala mapan wonten tepining Bengawan Bagiratri malah menika ta warnanira Narendra ngamarta Prabu Puntadewa miwah para kadang Pandhawa Dian Bratasena risang permadi tuwin ingkang kadang kembar kemanik anak kula tuwin Sahadewa nindakaken tapa kungkum matirta nyuwun pitedaing Gusti Kang nyipta jagat menggah papaning Jamus Kalimasada nggih nyatarak brata manani gara-gara ing kayuwangen alang-alang kumitir teka mangkono nenggih Sang Hyang Padawan ngamerpeki dhateng ungganing para Pandhawa kanen yen tantu sang Dyahutama mangkono sang Natamutra
jroning udyana dinata asri kalangkung ginolong lan sekar harum pergulum nyuang sumarasana sluki mati sekar gadung prabuset seruni cepoko ora wari anggrek ungu wong milah ngosidhem ulun wis madhake titaulun para Pandhawa ingkang padha matirta ana sungapaning Bengawan Bagiratri. Nggih Pandhawa ana parigawe apa dene kita nganti kepati banting raga nindakake matirta ning papan kene. Inggih Pukulun. Sarawuh paduka kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mungkin wonten sahandhap pada paduka Pukulun. Kaki wenang. Sembahku katur marang Kaki wenang. Semanten ugi kula Pukulun. Sembah kula miwunjuk wonten sahandhap pada paduka Pukulun. Sembah kula ngatur Pukulun, sembah kula ngatur Pukulun. Iya. Pandhawa lima wis ulun tampa sembah kita. Pangestulun tumrapa marang jeneng kita kabeh para Pandhawa. Mara diage enggal prasaja kita duwe karep apa mapan ana kene. Dosa menapa ingkang kula sandhang Pukulun menawi kula ngaturaken menapa ingkang dados krenteking manah kula. Jere paduka Pukulun sampun nyumurupi menapa ingkang dados ancas kula sakadang Pukulun. Iya nggih Puntadewa lan kabeh para Pandhawa ulun paring dawuh kaya ngono kuwi mau sejatine namung kanggo pambukaning kandha. Ulun wis mangerteni lamun ta jeneng kita nganti nindakake matirta ana tepining Bengawan Bagiratri iki ya awit mereh sak jagat. Mereh kasembadan Setyatama mayu jagat ana 5 lelabuhan utawa sinebut Pancadharma. Paugeran tumraping menungsa kang kepingin nandur labuhan iku mau yaiku siji dharma marang Gusti kang nyipta loka. Saranane ngandelake kapercayan lamun bumi sak isine iki ana kang nitahake ya kuwi Gusti kang nggelar jagat. Kapercayan iku ora mung kandhek jroning batin ning wajib dilairake sarana ibadah, manembah, wiridan lan sak panunggalane. Ingkang ujube memuji marang ngersaning Gusti jumbuh kelawan waraing kitab suci. Kaping pindho dharma marang pribadi lire mageri diri saka tumindak nista, njaga lisan lan pakarti gulawentah batin lan gulawentah lair. Gulawentah batin iku makani jiwa sarana ibadah, gulawentah lair iku ngrumat raga, menganggo kang resik kaya wangson, ajining raga gumantung ana pangrengganing busana. Nadyan sugih kaya ngapa ngemperi jagat yen cacane busana ora prayoga padha wae kaya menungsa kang kelambarangan tanpa aji. Kosok baline senadyan golek esuk dipangan sore resik ning resik sandangane becik pakartine ing kono bakal kajen keringan dening liyan. Kaping 3 dharma marang sesepuh kang klebu sesepuh iku ora ngemungke wong tuwa pribadi ning uga wong kang umure luwih tuwa, wong kang jembar kawruhe pangarsa lan sak panunggalane. Kang minterke uga dianggep sesepuh mula wong tuwa, guru, pendhita, ngulama, pangarsa. Iku macam kuwi wis minangka dadi pertanda enggal baline Jamus kelima sada. Kang mangkono Puntadewa jeneng kita aja kesuwen. Mapan ana ing kene mundhak kurang prayoga dadine. Jeneng kita kudu percaya baline kelima sada ora doh lawan Praja Ngamarta Puntadewa. Lang-lang indriya mangu mangun kung kandhuhan rimang
lirlena tanpa kanin yen tan tulus mangku sandyatama mangkono sang nata mudha wis nyalon ngrepa Trangkarwatsa dawuh paduka pukulun samendang boten karempit kula sakadang aturaken penuhun dene sampun wonten pepajar saking paduka pukulun kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu ya aku njaluk pamit kaki wenang uga njaluk tambahing pangestu ya kulup para Pandhawa jaya-jaya Wijaya tinggal bali jamus kelima sada nggih